Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati ajar das kowe. Ya, kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul mulo cepi. Kowe nganti tekil kowe jajaku aku mati tenan. Ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir cuplek matang. Canggleleng iki. Awas Surakarta jangan. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa dipanalu kaya. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketokne niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Ha piye wagu e? Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oye. Jagat Dewa Bathara Kocam kacarita kae kecam kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis ta? Iya. Kalau jawane kuwi jeneng bakone wis to. Kowe manyar ora